ngani kasih apa samongko tuan muskurapta maring garabadan joki waktu iki tuan kang amaranta sadaya sagung ingkang para aulia kangana ing desa Baghdad biwa ing liyan negara ing samempen demangkana isonandu enesaka kukuloruk sanalika menang datang asma bawa samempen ayam tuan kukulorotan pentara paraptan ingin dina kiamat masure karomatuan mangkana se apul apa sakit pusakan nirapan sampun sinungakan sadaya inse muhidin kamu ya orang kang pasujudan miwatas baik langkah wajah tetekan sartalan pinggang gusti nerima sadaya ngandi kasih apul apa abaci tuan ate atas Abdul Qadir wacana abawut pehat ingkuna ingan semazolikan mama mangka sampun ning mangkana aluan kang sewaka saking madrasah saya saksana se apu apa siga tumandak simin mar alungguh inga mandap sadanya dakang asta inga se Abdul Qadir jalan tersarwi aswajana ketuan ing besok poma yang terkasa wikimasa mapangayakti tuan uga ing ganten munggu ama maka tuan doakan dan welas maring wong tua mapana sagung ing kamulyaan was anak ingat tas tuan lawan sawiji carita